Mas, wedan mas. Apa Cir? Ya wis pesen nasi Cir. Kopi. Oke, tak tinggal gawe Cir, buat kopi. Kasih dering mas, banyak putih aja mas. Hah? Jampang pancet terus milih-milih malah pesen putih. Ya sih, gawe iki. Nyep Cir, gawe set Cir. Sini. Mas. Sik, sik. Cewekmu karo kowe piye, Cir? Beda wae. Aku jomblo mas. Jomblo. Iya aku gak wani beda. Yo ngene iki tak warai. Golek cewek yo ora usah sing ayu. Carane sing ngerti nampa kowe apa anane, nrimo apa anane. Insyaallah besok iso bahagia kowe iki. Jadi gak usah golek sing ayu iki. Sampeyan duwe cewek. Sampeyan duwe cewek. Ya sing duwe Cir, meskipun dapurane kaya ngene Cir, yo alhamdulillah. Duwe cewek. Meskipun elek-elek Cir, penting duwe. Yo kuwi mah, golek cewek kok sing ayu ae. Iso nrimo apa anane. Iya. Besok tak boleh cewek aku lah. Tunggu kali Iya. Cir, nguyuh.